sing sabar lan ikhlas rayi. Wis tak ikhlasaken kita nika. Ganti maning. Ganti maning ya, Cak. Angger bae tekan opo menangis. Spesial kanggo Bapak Dayat sekeluarga sing gawe. Nang abang ning keramike ora rata. Sampai siang bingkis kanggo bos Taiwan, bos Korea, Mama Irapli, salur bibit sih. Banyu mata melimbang-limbang, pengen nangis tenang, najan kehilangan. Nganes temen bocah lagune sesuai karo atine kita. Iya bae Mama Rafli. Bapak Dayat sekeluarga sini gawe. Ayah Inces, Mama Alvino, lir ke kaca. Majikan tua, majikan tua. Kanggo siapa maning kan? Omay Rafli maning. Yang punya Sular Production. Nok iti, nok mini sinde suket baju. Dalan. Kanggo wong ngendiki nih bu. Wong weringin. Jembarakan hati, wong weringin. Mimie ditinggal akan orang kuno, bocah kok. Bonnie Nila, juragan tua.
original sampai lawas jamani. Tapi sayang dudukku tak jodoni, ku na ikhlas hati bukan dalani gusti. Lir kekecoh semuanya, majikan matur kesuwun.